Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandhegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukita karo Ibu Eli ya Mak. Pancen kaya mengkono bener pangandikane para pinter kae teteken tekun bakale katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing mbrewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang klebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana Laladan Medion iki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya. Diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute. Akhire bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik produk semen Indonesia ya serba
mesti kudu eling sajroning urip Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah kesehatan marang sedherek titah wabil khusus kagem marga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh mengkono. Merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundhenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe. Sesasi kepungkur sawanana daleme Bapak Ali Mas Ngudi panjenengane anggota diwan sing pancen lenggayana tulung Saradan Madiun ya Mas. Bener nalika panjenengane wayangan biyen delalah Raka Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono iki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih mituhu kang dadi pangandikane Pak Ali, ayo kapan peresmian Hotel Merkur mengko wayangan tak golekne dalang kancaku. Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ripalungguhan iki wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh mengkono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandhegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukita karo Ibu Eli ya Mbak. Pancen kaya mengkono. Bener pangandikane para pinter kae teteken tekun bakale katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing mbrewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang klebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana laladan Madiun iki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya.
diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute akhirnya bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik produk semen Indonesia ya serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula raneh ramuka lamun to Hotel Merkur ki kokoh santosa megah kaya mengkono mergo semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh ngono. Ya mergo saka kerja kerase lan uga tansah nyuwun marang Purbane Hyang Agung kompak karo Bu Eli sinengkuyung dening putra ingkang cacahe ana 3 dipandhegani karo Mas Andi Halim nyatane bisa dadi piyayi sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya mak iya kaya mengkono kuwi sing becik ya kaya ngono kuwi lho Nduk. Nadyanto panjenengan iki nuwun sewu ora kok ngalembono bisa menjadi orang terkaya di kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono tidak pernah melepaskan, tidak pernah lupa dan selalu cinta terhadap budaya seni tradisi wayang. Itu hebatnya Pak Harsono. Ngono ya kaya mengkono mula rane ramoka barengi tasakuran persenian hotel panjenengane ya kepareng wayangan. Iya. Dasare entuk pangestune Bapak Wali Kota Madiun terpilih Bapak Maidi. Sore mau Pak Maidi wis kepareng telepon karo awake dhewe paring dawuh ora bisa ngrawuhi diwakili karo Ibu. Iya, karo Ibu Wali, Ibu Yuni Setiawati selaku istri Bapak Wali Kota Madiun. Sing intisarine dawuh Pak Maidi nyuwun pangapunten dumateng keluarga besar Hotel Merkur lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat Kota Madiun dan beliau mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat Kota Madiun yang telah nunggake tekad nunggal swara nyengkuyung ndadekake Pak Maidi meneh dadi wali kota ning Madiun. Ngono ya kaya ngono kuwi tur aku mau ya capet-capet ngono mak sruwing krungu mergo le telepon ki nalika aku wis ning panggung kebarung swara sound system ki rapati cetha sing intisarine ora kudu panjenengane syukuran mergo wis dilantik dadi wali kota ning mbosok event apa wae kegiatan apa wae yang berkaitan dengan beliau akan tetap wayangan insyaallah melalui Pak Ali Masmudi sing ditimbali tetep Cahya Kuntadi. Ya. Waline Pak Maidi lantarane Pak Masmudi dalange Cahya Kuntadi. Di kabeh kok, Nduk. Ya ngono kuwi. Apik kaya ngono kuwi. Ugi ngaturaken panuwun dumateng perwakilan saking Mensetnek yang diwakili oleh Bapak Darmawan Sutanto selaku DPRD Jawa Timur. Ya ngaturke panuwun ugi dumateng Bapak Maijen Sidarta Wisnu Graha boten kata lumpen dumateng Ibu Yuni Setiawati, Ibu Maidi, Ibu Belina Panuntun selaku istri wakil wali kota Madiun, Bapak Insinyur Suko Dwi Handiarto selaku Sekda Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Andes Haji Armaya selaku Ketua DPRD Kota Madiun, Bapak AKBP Agus Dwi Suryanto selaku Kapolres Kota Madiun, Bapak Letkol Widi Bayu Sudibyo selaku Komandan Kodim 0803 Madiun, ugi dumateng Bapak Didi Sutisna SHMH selaku Kepala Kejaksaan Negeri Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Budi Haryanto SHMH selaku Kepala Pengadilan Negeri Madiun, jajaran Forkom Pimkot utawa Nda. Nah iya, seluruh kepala dinas OPD ing Kota Madiun ya Mas. Kaya mengkono sing intisarine ngene kok no. Hotel Merkur di Kota Madiun memadukan desain modern dan budaya lokal yang nyaman, ideal untuk bisnis berlibur dan memiliki berbagai fasilitas kaya
ruang pertemuan kontemporer, ballroom yang luas, restoran yang bersih dengan hidangan lokal dan interlokal yang higienis, lezat, serta para tamu bisa menikmati bar, kolam renang, pusat kebugaran, spa, yang semua fasilitas tersebut untuk kepuasan dan kebahagiaan para tamu. Ya, mula aku kelawan kowe selaku seniman ngaturake panuwun ingkang tanpa upama marang Hotel Merkur, marang Bapak Harsono ingkang sampun kersa tresnani lan nglestarekake budaya wayang. Kok ngono sebabe apa? Ngene, Nduk. Mergo pagelaran wayang kuwi nuwun sewu kejaba mbutuhake anggaran sing ora sithik. Pertunjukan wayang kuwi perlu persiapan sing mateng, ya kudu nyawisake papan sing jembar lan properti sarana prasarana sing akeh kaya ngene. Mula jaman saiki wis rada suda piyai hajatan nanggap wayang mergo sing kudu disiapake semono akeh tur anggarane semono gedene. Mula wayang bisa tetep urip kejaba ditresnani karo masyarakat ya kudu antuk katresnan saka pengusaha gede lan uga saka pemerintah. Iya. Nah, bab kebijakan efisiensi anggaran jane kuwi apik, Nduk, jane kuwi becik, nuwun sewu. Ning ya kudu teliti, kudu permati, kudu ngati-ati, aja nganti digebyak uyah, aja nganti kabeh anggaran dipangkas. Iya apa? Kegiatan hiburan dianggap foya-foya yang boros anggarannya itu tidak boleh, namun seharusnya kehadiran seni tradisi jangan dianggap hiburan semata, namun seni tradisi adalah warisan leluhur yang menjadi roh jati diri bangsa yang pemerintah dan semua masyarakat wajib untuk merawat dan melestarikannya. Maka dari itu pemerintah harus mempertimbangkan eksistensi seni tradisi, jangan salah sasaran. Semoga, Nduk, semoga Hotel Merkur Nanggap Wayang ini menjadi salah satu contoh dan pijakan yang baik. Selain melestarikan budaya juga menyuguhkan hiburan yang bermakna dan bisa dinikmati oleh semua kalangan. Maka dari itu mari kita berdoa bersama semoga Hotel Merkur dan Sukses Jaya Group selalu diberi kelancaran, kesuksesan serta senantiasa mendapatkan berkat, rahmat dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amin, amin ya robbal alamin. Kaya ngono kuwi yang banjur digebyauya apa-apa dipangkas hari jadi kabupaten kota nanggap wayang rainto wong syukuran perusahaan rainto iku mesake senimane mergo seniman iki ora kena dipadhake kaya hiburan liya-liyane sing jenenge seni budaya kuwi jati diri bangsa. Iya. Kula yo hebat banget Hotel Merkur ya, Mak. Sangat luar biasa. Matur nuwun dumateng Pak Harsono, Ibu Eli, Mas Nanang. Iya. Kabeh wae keluarga besar Hotel Merkur. Ora mung Hotel Merkur lan keluarga besar Pak Harsono, sumrambahipun para warga masyarakat ingkang tumplek-blek tresnani dumateng budaya wayang. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Sedaya tansah pinaringan murah sandang pangan, pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
ngaturake lelagon iki ana dawuh pengumuman tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa-apa yang arep metu biasanya ngabari ngene ya. Saya ulangi lagi, kosek toh. Mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Iya, AE. AE ini plat nomor kene iki seneng karo Rea kok ndi? Kok iso AE. Iya, monggo dipindah. Matur nuwun. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seniwati multi talenta. Nembang campur sari ya wis kulino, nggen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawit